Kristen Ahai, Mas Irfan, Mbak Putri yang hadir. Ini keluarga besar dari Mesuji. Betul ya Bunda ya? Ya. Sugeng Rawo. Andek biyen wis tak tukokke wujud tali sak gotange, saiki lako ilang sak slirane. Lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari, opo lali karo Mas Duo iki. Datang Mas. Ngajak regane ngemeu kuwi wujud katresnanku, jare kowe melu aku lakon mlayu. Apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ngendi nggonku goleki tali kotak. Foto bersama keluarga besar dari Lampung. Yuk. Iki Mas Taline tak gontorake. Gak payu aku. Margo peparang-parangake. Kasihan aku. Aku dijodohke malah karo Rio siji. Wes cukup mong samene wae. Sakno. Cukup sakmene wae Mas. Andam basuki aku ora bakal lali, yen Gusti ngamarangake mesti bali. Tali kotak iki tak simpen jero lemari. Tali kotak wujud tresnaku kang suci. Wujud tresnane mok tali kotak. Iya Aurora, Sekar Gumelang. membela yang bayar. Keluarga besar dari Bapak Untung dan Ibu Pujiastuti dari Muara Tenang Timur, Tanjung Raya, Mesuji. Yuk. Wis tak tukokke wujud tali sak kotange, saiki lako ilang sak slirane. Lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari, opo lali karo aku iki. Rungokno Mas. Iki Mas Taline tak gontorake. Margo peparang-parangake. Aku dijodohke malah karo Rio siji.
Ayu, Nggih. keluarga besar.